Di sana juga masih para pendereknya Kanjeng Gusti Pangeran Pekek, Kanjeng Gusti Pangeran Lamongan. Jadi dulu di sini tempat ini dijadikan untuk tempat menumpuk punten dalem sewu, menumpuk layon atau jenazah, terutama di bangsal kanan kiri ini. Tadi waktu masuk diberi sinyal yang aroma yang memang masih mirip seperti yang dulu, yaitu hanya sebagai pengingat memori kita supaya mengenang bagaimana penderitaan para leluhur. Bahkan bisa dikatakan Kanjeng Roro Hoyi ini belum sempat ngunduh dharmanya sewaktu masih hidup, keburu beliau gugur bersama dengan seluruh keluarga besar karena tumpes kelor. Dan ini ada box ini, kotak ini bukan kotak amal, tetapi ini dulu tempat untuk naruh gembung kepala yang dulu ikut menjadi korban Amangkurat Agung. Nyuwun kawigatosane sederek-sederek sedaya. Ini bagi yang belum pernah supaya tidak bingung. Jadi pertama nanti kita di tengah itu Kanjeng Gusti Pangeran Pekek, Kanjeng Gusti Pangeran Lamongan. Terus nanti dilanjutkan ke pojok paling kiri depan yang ada kelambu yang sudah compang-camping, itu beliau Kanjeng Roro Hoyi atau Kanjeng Ratu Mangkurat atau Kanjeng Roro Oyi. Jadi kalau zaman dulu kan kalau tulisan bahasa Jawa kan H itu O ya, itu jadi tulisannya Hoyi, bacanya Oyi. Setelah dari itu yang disenteri sama Mas Budi itu Kanjeng Ratu Oyi atau Kanjeng Ratu Mangkurat. Nanti di situ panjenengan nyuwun sing neges banget karena beliau itu leluhur yang sangat pemurah hati. Minta 1 diberi 2, minta 5 diberi 10, ibaratnya seperti itu. Nanti setelah dari sana baru geser ke tengah. Nyuwun tulung Mas Budi disenteri nggen Kanjeng Gusti Pangeran Timur, Raden Mas Pangeran Timur. Alit. Nah, itu yang ada kain morinya putih kecil. Itu kekasih Kanjeng Roro Hoyi waktu masih remaja, sama-sama remaja. Itu nanti ketiganya di situ. Nah, selanjutnya nanti diurutkan saja dari atas ke bawah. Nanti panjenengan terutama nyuwun pengestunya ke Kanjeng Gusti Pangeran Pekek, Kanjeng Gusti Pangeran Lamongan, itu yang 2 di atas itu. Terus baru ke Kanjeng Roro Hoyi dan Kanjeng Pangeran Timur. Oke. Dan ini ada box ini, kotak ini bukan kotak amal, tetapi ini dulu tempat untuk naruh gembung kepala yang dulu ikut menjadi korban Amangkurat Agung. Dan di dalam komplek Pasarian ini yang lebih terkenal sebagai komplek makam Kanjeng Gusti Pangeran Pekek. Ini tidak hanya di dalam saja, tetapi di luar juga ada. Tetapi karena malam gelap nanti takutnya ada yang nginjak ular ya. Jadi tadi nyuwun para abdi dalem yang ngeradenkan, yang meratakan bunga-bunganya. Di sana juga masih para pendereknya Kanjeng Gusti Pangeran Pekek, Kanjeng Gusti Pangeran Lamongan. Jadi dulu di sini tempat ini dijadikan untuk tempat menumpuk punten dalem sewu, menumpuk layon atau jenazah, terutama di bangsal kanan kiri ini. Tadi waktu masuk diberi sinyal yang aroma yang memang masih mirip seperti yang dulu, yaitu hanya sebagai pengingat memori kita supaya mengenang bagaimana penderitaan para leluhur. Bahkan bisa dikatakan Kanjeng Roro Hoyi ini belum sempat ngunduh dharmanya sewaktu masih hidup, keburu beliau gugur bersama dengan seluruh keluarga besar karena tumpes kelor. Oleh sebab itu kita kalau di sini nyuwun sawab berkah pangestu, termasuk nanti panjenengan mendoakan sanak saudara yang ada di rumah
atau yang nitip doa nanti tolong didoakan juga suwun ke pengestu. Itu kita nyuwun ngempek-empek DDP Sumende supaya dilunturi dharma-dharma beliau sewaktu masih hidup yang belum pernah diterima, sehingga kita anak cucu putra wayah generasi penerus yang berbakti pada para leluhur dilimpahkan berkah anugerahnya lewat sabab donga pangestu beliau kepada kita semua. Jadi itu sepenggal kisah yang cukup pilu dan kejadian di masa lalu yang sangat menyedihkan itu menjadi jalan prihatin untuk menebus anugerah. Dan luar biasanya lagi, anugerah itu kita yang diperkenankan untuk ngunduh. Jadi alangkah luar biasanya para leluhur zaman dahulu. Dan siapapun yang bersedia mau untuk berbakti, untuk marak sowan, mengaturkan sembah bakti, para leluhur sudah sangat senang sekali karena merasa masih kita hargai. Bayangkan saja beliau para leluhur agung, tetapi hanya dengan kita marak sowan saja mengaturkan sembah bakti, para leluhur sudah sangat bahagia karena merasa masih dihargai, masih diuwongke, dimuliakan. Jadi kita gunakan malam yang sangat istimewa ini pas malam Jumat Kliwon di bulan Suro lagi, sangat pas matching nyambung dengan vibrasi alam semesta di bulan Suro, di mana keadaan alam sedang meditatif, vibrasinya baru sangat meditatif. Jadi kalau kita juga berdoa di sini itu akan selaras harmonis dengan alam semesta. Jadi kados ngaten nggih, kita gunakan betul, terutama kita nyuwun juga supaya di titiwansi Suro Sumadyo ini atau fase Suro Sumadyo ini kita bisa meraih, mendapatkan, mengambil dengan mudah anugerah kang wus sumadyo. Sumadyo itu artinya sudah tersaji, sudah dihidangkan di meja makan, kita tinggal ngambil. Nek ora gelem ngambil ya kebangetan. Carane ngambil ya dengan cara tirakat, nyenyuwun para leluhur supaya nantinya kita mendapatkan kabejan, ya, keberuntungan entuk nugroho ning Hyang Widi lumantar para leluhur, baik itu nanti dalam bentuk kesehatan, ketentraman, ayom-ayom tentrem, keselamatan, juga kemakmuran yang berupa rezeki sing akeh, jalan rezeki sing gangsar lancar, rezekine nomplok gede, nggih. Dan kita selalu punya kunci-kunci doa yang sederhana tetapi luar biasa tepatnya, yaitu nyuwun supaya kita menjadi orang yang sugih ati, sugih ngelmu, sugih bondo. Jadi kalau kita sugih ketiganya, kita bisa sedekah lebih banyak lagi kepada kehidupan ini. Ya sedekah donga melalui hati, ya sedekah ngelmu, ya sedekah bondo. Nggih, ngaten mawon, nanti kita akan segera mulai. Pun ngaten mawon, nanti kalau sudah mau mulai nanti kita geser semua ke depan. Kita duduk di antara di sela-sela batu nisan, nggih. Nanti ya nuwun sewu, eyang saya duduk di sini. Nanti kita baru mulai untuk menghaturkan sembah pangabekti dan kita tembangkan mantra puja mantra. Ngaten mawon, monggo nanti siap-siap segera. Mami paling depan dulu sana posisinya, nanti semua yang di belakang. Nanti bisa ke kanan ke kiri nggih. Kunjuk atur dumateng Kanjeng Gusti Pangeran Pekik, Kanjeng Gusti Pangeran Lamongan.
Kanjeng Gusti Ratu Rorohoyi, Kanjeng Gusti Raden Mas Pangeran Timur lan sedaya para leluhur ingkang nderek sumare wonten ing pasarean Banyu Sumurup ing mriki wonten ing saklebeting benteng menapa dene kang wonten Jawi Beteng. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti lumantar ngaturaken pisungsung arupi sekararum gondarum kinantenan gantal kinang dadi saha dupa arum, ugi sego golong tempe bakar pisang sanggan mawi benang lawe lan sedaya uba rambe sanesipun arupi tumpeng keblat papat lan ugi sak sanesipun. Sedaya minangka raos bekti kula dumateng sagung para leluhur ingkang sumare wonten ing pasarean Banyu Sumurup ing mriki. Mugi sedaya dharma kusuma rikala tasih sugeng dadosna papan kamulyan ingkang sejati wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang ngakarya jagat. Mugi tansah kersa paring sawa berkah pangestu, kersa nyarirani piyambak njangkung jampangi kula sak brayat. Sedaya anak-anak kula ingkang saged marak sowan ing dalu menika menapa dene ingkang boten saged marak sowan, ugi sederek-sederek sedaya ingkang sami nyambung raos saking pidalem piyambak-piyambak lan sedaya para kadang sanak ingkang nderek ulu bekti ngaturaken sekararum gondarum lan ugi ulu bekti dhumateng para abdi dalem juru kunci. Sedaya kula suwunaken saberkah pangestu mugi tansah kajiwa kasarira dadosna jimat paripih ingkang handayani kasantosane gesang lan mugi sedaya tansah pinaringan wilujeng rahayu kang tinemu bondo lan bejo saking kersaning Gusti jinurung kasengkaaken dening para leluhur. Ugi para leluhur kula matur ing titi wanci wulan Sura Sumadya menika kula suwunaken saberkah pangestu saking para leluhur Lagung ingkang sumare wonten ing pasaran Banyu Sumurup. Mugi sedaya anak-anak kula, keluarga kula, simah kula lan anak-anak ingkang lair saking kembang telenging ati menapa dene anak-anak ingkang lair saking gula garba kula saged marak sowan menapa dene kang boten saged marak sowan. Mugi pantes nampi nugraha agung wonten ing wanci Sura Sumadya menika. Kabul. Eyang minangka njangkepi atur kula kepareng badhe ngaturaken sekar pangkur pada kaping 12 kaping 13 kalajengaken gambuh 57 serat Widatama hiasan dalem Eyang Gusti ingkang wicaksana ngarsa dalem Sri Mangkunegara ingkang jumeneng kaping sekawan. Monggo sungkem sapanto wahyuning Allah dia dumilah mangulah ngelmu bangkit mikat reh mangukur kukutaning jiwangga yen mangkono kena sinebut wong sepuh liris
sepuh sepiho awas loro dengan tunggil tansah marpamoring sukma sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukan ning warana tarlen saking liya playaping luyung pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati nanging paksa tutur rene tua semong catur bolu motor lantaran ning utami sing sapa temen tinamu nugraha kemega prabon eyang sepidah malih kula badhe matur mliginipun dumateng lare-lare kula sedaya ingkang wonten ing paguyuban kadang-kadang Sabdo Langit. Kula tansah nyenyuwun mugi anak-anak kula sedaya dados tiyang ingkang sugih hati, sugih ngelmu lan sugih bondo. Gesangipun sageta murup ateges migunani tumrap samubarang ingkang gesang wonten ing alam padang menika eyang. Lan mugi sedaya sageta dados satriyaning nagari ugi wanita utama ingkang saged njejekaken saka guru bangsa nerasaken perjuanganipun para leluhur wiwit jaman rumuhun ngantos kathah kedadosan labuh labet pati amargi bela negeri nusa lan bangsa. Kula sedaya ingkang gesang wonten ing jaman sakmenika sampun nemu klasa ingkang gumelar kantun nglampahi gesang ingkang kepenak nanging ewa semanten kathah para muda generasi bangsa ingkang lirwa supe kalian para leluhur
kados menapa perjuanganipun awratipun ngrintis Nusantara menika. Malah kepara sami ngunggul-ngunggulaken para leluhur bangsa sanes saking manca negara. Pramila kados menika ingkang kasebat generasi ingkang duraka murukaken negeri Nusantara nampi bebendu ingkang kathah. Pramila panuwunan kula mugi sedaya lare-lare kula sederek-sederek ingkang wonten pundi papan kemawon ingkang tasih sami setya tuhu dumateng para leluhuripun, ingkang kasebat generasi ingkang bekti dumateng para leluhur sedaya mugi pinaringan gesang ingkang mulya ingkang mukti wibawa sampun ngantos wonten ingkang kasangsaran yang mugi tansah kathah lare-lare generasi muda bangsa ingkang wangsul dumateng jati dirinipun, bekti dumateng para leluhuripun, para perintis bangsa, para leluhur pribumi Nuswantara, kebo mulih menyang kandhange. Kados mekaten ingkang dipun wastani, mugi sedaya wau berkah sawab pangestu para leluhur agung sageta mbikak margi langkung wiyar anggenipun para generasi muda bangsa saged enggal wangsul dumateng kandhangipun, dumateng jati dirinipun. Kula suwunaken saestu sampun ngantos wonten gesangipun ingkang nandhang papa cintraka, nandhang duh kita sengsara. Paringana sawab pangestu mugi saged njunjung inggil misuwur derajat pangkat mukti wibawa gemah ripah ayom-ayem tentrem gesangipun piyambak-piyambak. Mekaten ingkang saged kula suwunaken eyang saderengipun ngaturaken agunging panuwun ing samangke badhe matur piyambak-piyambak kula sumanggaaken lan mugi ingkang sami dipun rampas hak-hakipun, dipun perlakukan tidak adil, dikaniaya, dipun zalimi sok sinten kemawon, kula nyuwun dipun wangsulaken sak paran-paran tansah nyandung nyampar sekar cempaka mulya, sak tiba-tibane tansah manggih bejo lan wilujeng. Matur sembah nuwun ya. Nika kathah lare-lare sedherek ingkang sampun ngestokaken dawuhipun ngasta jarum walik ingkang dipun iket kanthi benang ijem ya. Sedaya paringana saberkah pangestu. Matur sembah nuwun.